Wonten ing satunggaling jaman nalika lemah Jawa tasih alas kebak kalian wit-witan, wonten satunggaling papan ing antawisipun Gunung Sindoro lan Sumbing. Papan ingkang subur, adem, saha kathah kaendahan ingkang boten wonten tandinganipun. Papan punika kasebat Wonosobo. Saking tembung wono ateges alas lan sobo ateges dolan. Saking sukatani, pasar, nganti ritual adat, kabentuk kathah kabudayan lokal ingkang makili rasa syukur manungsa dhateng Gusti. Satunggaling warisan budaya punika ingkang dados pralambang kaendahan lan kabungahan. Inggih punika tari lengger, sawijining pagelaran ingkang boten namung ngemu kaendahan gerak, nama ugi cerita, makna, lan jiwa masyarakat Wonosobo piyambak. Kados pundi dari lahir saking masyarakat Wonosobo ing jaman rumiyin. Lahir luru siar Islam, embleke lak nggo luru siar Islam. Yo duwe ngumpulno wong, yo gawe kuwe. Lahire kaya ngono kuwi, lahire kesenian embleke kuwi. Anakno ana wayang, ana apa, ana kesenian lengger, ana kesenian kledek. Kuwi kono kuwi nggo gawe ngumpulake massa. Masa wis ngumpul ngono. Yo adu wae maca iqrar syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kabeh. Apa nek wis yo padha mulai nek nganu sajen kae lek metu sajen ki nggo gawe nggo gawe daharan kiye wong iki ora nggo setan ngono asline kuwe ora nggo setan. Gawe kuwe nek jaman biyen kan longko pangan diurungono longko pangan jaman biyen nyong wis tau ora madang 7 dina ora madang kok ora ngliwet wong kan nganu apa demi nganu kuwi ngumpulno kuwi gak nggo anu ngumpulno massa anu sajen. Nek wis rampung kon padha kuwi daharan kuwi kae genduren kae ya sajen kae. Takir kae sajen. Nang kene-kene iki takir sajene ya gawe sajen. Nalika lengger wiwitipun sinebat minangka tari topeng lengger nggih, Pak. Kados pundi peran topeng wonten ing lebet pagelaran punika? Nganu sampun biyen ya kae dari nyamar yen apa cerita kae cerita ketoprak ngene Ki Ageng Mangir lah di nganu karo mungsuhe kuwe ngetokno lengger kledekan nang kono jaman biyen kledekan itu lengger anu kuwi nggo nyamar ngono ya nggo nyamar tok kuwi nyamar kuwi Saking ingkang dipun andharaken dening Pak Usuk, kita mangertos menawi tari topeng lengger Wonosobo inggih punika kesenian ingkang wekdal saking budaya Jawa, wiwit saking nilai spiritual, tradisi agraris, ngantos peranan para wali anggenipun nyebarake wucalan.
Ki Ageng Mahir dados cerios politik Mataram. Sawetawis Lengger dados seni rakyat ingkang ngewrat pesan moral lan spiritual masyarakat. Sakmenika kita generasi enem ingkang kedah jagi dhuwit kesan budaya punika. Sumangga terus ngreksa nyinaoni lan seni tradisi Jawa supados kaindahanipun boten lekang dening wekdal. Kula Ardan Prabowo saking Prodi Pendidikan Bahasa Jawa Universitas Negeri Yogyakarta. Nuwun.